Kakang Haryo Permodo. Sabda katimbalan Sang Sami kanthi winantura harja swanipun Kakang. pikantuk berkaso pangestu panjenengan swan kula kalis ing sakara-kara. Syukur. Kalamun kados mekaten Kakang. Ing kalenggan menika kula badhe nyuwun pirsa dhateng panjenengan. Nalika ing sekawit Kakang Haryo Permodo kinarya dados badal wakipun Praja Majapahit. Kados pundi kahanan wonten Majapahit Kakang Permodo? Keraton Majapahit dinten sakmangke boten tentrem. Ingkang dipun tuwuhaken bupati saking Sadeng. Ingkang nami Lembu Gilang. Lembu Gilang. Inggih. Menawi to Lembu Gilang damel gegering ing Majapahit, menapa ndika mboten saged ngentasi damel Kakang? Sang Prabu Brawijaya Lembu Gilang sampun kula emutaken. Boten sangsaya mendho malah sangsaya ndodro. Ngawontenaken perang ingkang ageng sadang antaraning Majapahit. Nanging kula ngeman sedaya para kawula dalem ingkang mapan wonten ing Majapahit ing dinten sakmangke kawula ing Majapahit kalinding ing pangayudan. Majapahit kalinding pangayudan. Kakang Haryo Permodo. Nggih kula. Kalamun Majapahit karindih kalih tiyang Sadeng. Menapa panjenengan ingsun pribadi kang bakal jengkar musuh kalih tiyang Sadeng Kakang? Menawi panjenengan jengkar saking Palenggan saru dinulu. Ing Kraton Majapahit menika wonten jago lereng kuning ingkang tesih wonten ing kurungan Kencana Sang Prabu. Majapahit wonten jago lereng kuning kang tesih wonten kurungan Kencana. Sinten ingkang dipun kersakaken? Boten wonten kalih tiga namung setunggal Kuda Muringgan Sang Prabu. Kuda Muringgan. Kakang, menawi mekaten ndika ampun ajeng kangge monggo kula aturi nimbali Kuda Muringgan sowan ana ing Praja Majapahit. Pangestu dalem ingkang nuwun. Gini Muringgan. Kaget keng sira ingsun timbali swan ana ing Majapahit. Rumaos kaget raos marang kula. Lagi ngopo wae iki mau? Tepi dateng jejeban. Syukur. Ndadekno kawruhanira Kuda Muringgan yen dina kalungguhan iki Majapahit karo Sadeng lagi ayun-ayunan perang durung ana kerampungan. Malah prajurit saka Majapahit karindih ing musuh. Mula saka kersane ingsun kang sira ingsun timbali wit kalungguhan iki kang sira bakal ndak pinisuda kinarya dadi senopati perang Majapahit. Matur sembah nuwun Gusti Prabu. Mulai kang sowan Kang Mas. Kyai Rekna Semeru Dawuh. kang sira ora ingsun piji wadine kang sira sowan gawe kaget ing ati ingsun. Ana apa Semeru? Satenipun kula nyuwun pangapunten. Kula mirengaken Kang Mas jumlah kemarem ingkang mangambal-ambal. Adat ingkang sampun kelampah wonten ing Majapahit menika wonten jumenengan Kang Mas. Pancen bener. Ora sisip aturira kalamun ing kalungguhan iki ing Praja Majapahit lagi wae nganake jumenengan senopati. Oh, wonten senopati enggal. Lajeng sinten Kang Mas? Sing ndak pinisuda kinarya dadi senopati ora liya mung pamanmu Kuda Muringgan. Kok kaget semu? Sinten? Iki senopati Muringgan. Menika?
Semeru. Kang sira iki kadang ingsun kang mijil wanita. Panjenengan ingsun misuda marang mirunggan senopati iki ora mujudake ganjaran, nanging iki mujudake kewajiban. Wis to, peperangan iki kang supaya enggal ana kerampungane wis ana jamak lumrahe kalamun panjenengan ingsun misuda mirunggan kang sira iki enak katrem ana ing dalem Raja Majapahit. Senasa kula kawujudan wanita Kang Mas, kula menika mboten ajring getih ing pangangkah kula kependhepani Kraton Majapahit bumi kelahiran kula. Menawi penjaki benjangipun menika lengser kawibawan. Ora kentang kula kawujudan aja kok saged lengser kawibawan panjenengan. Lho kok mirunggan ingkang dados senopati Kang Mas? Yai Semeru. Wis to cukup. Pun Kakang Pitoyo. Kalamun kang sira ora ketang mijil pawestri. Nanging saben dina kowe tansah olah ing gegladen lan kanuragan. Pun Kakang percaya yen to kang sira iki trampil olah ing ngenani bab pedang lan nitih ing turangga. Kalamun Majapahit ketaman musuh, pun Kakang uga percaya kalamun kang sira bisa ngentasi. Nanging ndak jaluk kanthi banget aja kang sira kang bakal maju ning peperangan. Gelar senopati kula suwun. Aja. Kula suwun Kang Mas. Ora ndak keparengake. Mboten dipun parangaken. Kula ingkang ngunduraken tiang-tiang tak saja. Loh, Semeru. Ada gambar lampah kata penjenengan. Yen to kowe malah perang uga. Hari Pramodo, Injih kula sang prabu. ora usah kaget lan bingung perkara iki. Sing baku kang sira lan panjenengan iso nindakake marang kewajiban. Lampatono kadangku supaya Majapahit bakal luwih katentreman. Pangestu dalem mboten kula suwun. Lah sing sawiji kae Semono uga. apa? Sarpo Darling kakangku. Aku Sarpawuya. Lah kowe Aku Sarpo Burung. Ini apa? Ora usah tampake. Aku nek ana prajurit wadon maju merinding aku. Sesuk Suwe ora tau mulih. sawise kowe krungu jeng Sarpa jeng Sarpawuyung, kowe ngguyu lumatak. Panjenengan sapa kowe? aku Retno Semeru, senopati saka Majapahit. Sapa? Retno Semeru. Senopati Majapahit. Kok malah guyu. Ya ngono Majapahit kentekan senopati lanang. Wadon kang dadi senopati Pramajapahit. Ih, rungokke kupingmu. Kowe bisa kandha kaya ning ora pengarepanku. Yen kowe kurang percaya, yen kowe kepen ngadep Kang Mas Prabu, langkah ana wangkeku. Mumpung durung kebacut. Ojo nganti kebacut. Jalan tembungan. Wong wadon mentolong kabutan gelem ngedabeh wong kabutan tepeh. Angka lan sura bisa ngalahke senopati lanang. Buktekake aku apa kowe sing mati di papan Ojo kene? menggelut Antoke kowe. pancen umat-umat ae tampal dadan senopati. Ngono to? Aku lho burimu. Aku lho burimu. Ojo guyu-guyu. Ojo. Oh, senopati ra iso perang kowe iki jebule. Iya. Oh, nyatane kowe gelem perang karo aku ra iso perang. Ida-ida ning kene kowe. Pandha nek kowe ida-ida ning kene. Lek gelut kanthi kepelan-pelan kono kerampungane
rasa mung kowe wong siji, loro bareng tak tamre ajur kabeh loro karo. Maju. Jejer. Kok jejer kok baris. Senopati rupane jebubrok kaya apa. Ora lu mesti mati sing tangan. Layak. Akeh prajurit saking kang padha tak kurban. Iki kawat sapa jeneng? Aku Retno Semeru. Retno Semeru. Udah sapa ngendi? Aku Senopati saka Majapahit. Senopati Majapahit. Senopati Majapahit kenal iki. Aku Hadipati saking Lembu Gilang. Kowe Lembu Gilang? Ya aku sing kepengin mbaosake patine wong tuaku saka tangane wong Majapahit. Yen kaya ngono, mapan kebenaran. Rene tak tugel sirahmu. Piye? Wani kowe karo aku. Apa sing tak odeni? Lakon pecah sirahmu. Mati. Retno Semeru. Pancen wanita kang pinilih. Ayo geblake dadamu. Tamane ngaji gelap saitra kendang tak sembah ramamu. Ya. Ya. Kelakon cengkelang no haji. Nanging barang sakpusing kowe cengkelang, aku ketipa suryamu sing adoh. Leman-leman. Mumpung sepi ora ono pawan. Yo, akal ndak prawoso kowe. Yo! Waduh! Hei, Madin! Wani warep garap raya marang kusumane ayu Retno Semeru. Kowe wani tumindak luput ngenani Praja Majapahit. Kowe dina iki kudu mati sapa. Apa sebabe lan apa to darunane? Kowe arep mateni karo loro-loro iki. Ane menika wantun tumindak lepat ngenani wong Majapahit. Ya mbahipun badhe mrawasa dhateng kadang dalem Sinun Prabu Brawijaya. Boten Gustine, Bos. Menawi boten kedengan kula sampun kalampah pun rawuh. Jenengmu sapa? Kula Untara, Untuk Gusti. kowe arep ngrampas agemane kadang dalem Sang Prabu Brawijaya. Boten. Saestu boten Gustine. Muringgan panguwasa tunggaling Kraton Majapahit sing ngasta Sang Prabu Brawijaya. Lah mula saka kuwi dina iki Untara bakal tak suwunke pengadilan kersane Sang Prabu Brawijaya. Kula boten luput kok Gustine. Kula boten luput. Kiras pantes Retno Semeru bakal dudu menang pati usada. Ini berarti sowan iki.
semono keng sira ndak piji kinaro dadi senopati. Wedene kalunggan iki keng sira marak suwang. Piye kabar usanane? Sedaya kula wau pikantuk bekah pangestunipun Sina Prabu Dwija. Ya, Kula sampun kalampah ugi sampun pikantuk damel kula saged nyingkiraken tiang-tiang ingkang damel rusuhipun ing negari Majapahit. Nanging emanipun wonten kadang panjenengan anggenipun kepengin depani wonten negari Majapahit. kuda merunggan. Boten mangertosi sangkan pane dumados menika wonten salah satunggalipun kaneman ingkang badhe njarah rayah utahe badhe mrawasa dhateng kadang dalemipun Retno Semen. Menika ngiras pantes kula nyuwun pengadilan dhateng panjenengan Sina Prabu Dwija. Kuda merunggan. Kang sira matur kalamun kang sira bisa ngentasi gawe wong-wong sadeng wis padha kendang saka ing paparangan aku. Wedene kadang isun Retno Semeru ana salah sujining pawongan sing kepengin prawoso lan melek marang agem-agemaning Retno Semeru. Njur sapa merunggane? Menika kaneman ingkang kula inggahaken wonten pendhapi aku. Kaneman iki sapa aranira? Kula Utara Sindoro. Utara. Apa bener aturing mirunggan kalamun kang sira bakal ngrampas marang darbeke kadang isun Retno Semeru? Ampun panjenengan menika gapil dahar aturipun ndara menika. Jalaran kula boten gadah niat kepengin ngrampas sandang penganggonipun Cawadon kala wau Sindoro. Utara. Kang sira ora sadara. Ingsun ngerti kalamun kang sira iki bocah saka desa kalamun melek marang agem-agemaning Semeru ana empre. Yen to panjenenganipun salah sujining pangayoman meruhi wong sing kepengin melek marang darbek liyan. Kowe ingsun netepake kang sira bakal ndak luputake. Mula kanthi kuwi atas nama ingsun pangayoman ing Majapahit netepake Utara luput kowe bakal nampa pidana paukuman ke Utara. Sang Prabu Brawijaya Kakang Harya Pramada menawi dipun keparengaken badhe nyelo atur saantawis. monggo Kakang. Menawi ing dinten sakmangke kudu muringgan nyowanaken nem-neman ingkang nami Untara. Inggih. Untara kadakwa ngrampas agemanipun ingkang kadang Retno Semeru. Inggih, Kakang. Ngantos panjenengan paring pidana kalian nem-neman ingkang nami Untara. Sang Prabu dakwa dipun unggahaken wonten ing Pradata Agung. Saged nampi pidana kedah jangkep 4 perkawis. Setunggal bukti angka kalih dakwa angka kaping 3 sing dakwa angka kaping sekawan seksi. Lah menawi sekawan perkawis menika sampun jangkep Untara dipun patrapi pidana Sang Prabu. Iya. Wonten dalem sewu Prabu. Kuda merunggan. Menika sampun jangkep menapa ingkang dipun aturaken Paman Patih Haryo Pramada. Iya. Kok wis jangkep saiki tak takon karo kowe Mulyana. Saiki buktine sapa? Buktinipun Kusumaning Ayu Retno Semeru. Ah, buktine Retno Semeru. Nggih. Sing dakwa kula. Sing dakwa kowe. Nggih. Sing mbok dakwa. Sing kula dakwa Oh. kaneman nampi Untara. Untara. Saiki seksine sapa? Sesine nggih kula dhewe. Mergo kula tulung dhateng Retno Semeru menika boten wonten tiyang ingkang wonten namung kula piyambak. Yen ngono kowe mbrangkep seksi karo dakwa. Nggih. Lho, nek mbrangkep seksi karo dakwa, kowe miturut menyang Pradata Agung, kowe ora disahke. Lha nipun kados pundi? Lho. Nek ndak yo kudu ana seksine. Yen kowe nggawa seksi,
Cethuk Untara entuk pidana. Oh, nggih mboten napa-napa. Lah. Kula nggolo kemawon. Menawi piyambakipun boten jarah raya agemanipun Kusumane Semeru boten napa-napa. Lah, mula saiki muringgan aku bisa nentokake yen buktine Retno Semeru dina iki aku njaluk suwane Retno Semeru. Ngeten. Heeh. Ngeten. Lah mekaten to Sang Prabu. Kakang Haryo Pramodo. Nggih. Ih, kanggo njangkepi marang kaluputaning utara. Kalamun kabeh niku pun wonten bukti seksi lan dakwa lan dipun dakwa. Kula nyuwun kanthi banget ndika kula aturi nimbali dhateng Semeru minangka dados paseksen ing kalenggan. Ya, menawi mekaten pangestu dalem ingkang kula suwun. Nyemagaken Kang. Nggih. Ngene nggih. Kene Yai. Yai Retno Semeru. Paring dawuh. Kang sira kadangisun ratu ing Majapahit. Ndak suwun kanthi banget ana perkara apa wae kang sira tak aturi sing prasaja lan jujur perkara iki. Perkawis menapa, Kang Mas? Ature Senopati Kudamirunggan. Kalamun kaneman kae keng aran utara bakal ngrampas marang agem-agemanmu. Saka arep prawasa karo kuwi. Kuwi iya lan apa ora? Duh Kang Mas Prabu. Pangapunten saderengipun menawi wonten kalpatan anggen kula matur mangkenipun Kang. Ya. Ing sekawit kula kepanggih kalan tiang-tiang saking Sadeng. Kula mimpang saking peperangan. Nanging Bupati Sadeng Lembu Surantaka boten nrimake. Ya. Menawi piyambakipun menika kalah kalan kula. Bupati Sadeng kalah karo kuwi. Nah, kula peperangan. Kula kantoko Kang Mas. Ning rahayunipun wonten kaneman menika ingkang mitulungi dhateng kula. Saumpami boten waduh Kang Mas, boten ngertos gesang kula kados pundi Kang Mas. Piye nggih? Untara kuwi arep ngrampas agemamu apa mitulungi kowe nggih? Utara menika badhe mitulungi kalan kula Kang. Ra ora ngrampas agemamu to? Boten. Kowe krungu apa ora minggat? Lah niku agemanipun wonten ingkang kecicing. Dene apa boten? Sing endi? Agulane wau nggih ngertos teng Pendapi Agung ngagem supe papat cacahe kanton kalih. Lah nggih. Lho, iya Retno Semeru. Boten. Hah? Ali-alimu dirampas karo Untara. Boten menika nggih namung kalih. Ra ora dirampas to? Boten. Ra ora dirampas tenan to? Gusti Pati. Lho kowe krungu apa ora? Ngoten niku sampean pitados. Napa sebabipun Kusumaning Ayu Retno Semeru kok nutup-nutupi dhateng Untara? Sampeyan kedah nyawang. Untara niki bagus, isih nom-noman. Upami piyambakan Jaraya wong piyambakipun tresna. Wah nipun dipun alingi. Menawi piyambakipun Jaraya agemanipun Kusumaning Ayu Retno Semeru. Oh. Mergo. Ya. Iku nom-noman sing rupane bagus. Upama Retno Semeru kuwi tresna karo Untara ya ora apa-apa. Nggih boten pantes. Ya pantes bae. Lho, putra Mergo apa? nggih. Retno Semeru kuwi ya isih prawan. Terus durung duweni bojo. Krungu kowe. Nah, Lah niki sampeyan takoni. Adate ngeten iki nak menawa saka omah ngakune Joko. Nek teng omah niki duwe bojo. Nak mboten pitados sampeyan takoni. Joko napa duwe bojo? Kakang Haryo Pramodo. nggih kula. Menawi ngaten sampun tutuh pinutuh. Sing baken menika kabukten. Kalamun Nggih. Kanoman utara kae ora luput. Lah, Nah, ya kaya ngono Semeru. Ngaten iki Kang Mas. Ya.
atas nama panjenengan ingsun pengayuman supaya aja nganti diarani ratu sing mbang cindibang cilatan kabeh para kawula. Ing ngarep ingsun nibake pidana karo si Utara. Krana dhewekne dadi nara dakwa. Ning ora kabukten, mula kanthi kuwi ingsun bakal njabel sabdan ingsun marang Utara. Dadi Utara ora luput, ing kalungguhan iki ingsun ora bakal nerosake yen to dhekne bakal tak hukum. Pidanane panjenengan jabel. Iya, Kakang. Kowe krungu ora? Dijabel. Utara, Matur nuwun. Ya, aja gedhe atimu luwih dhisik kalamun kowe ora nampa pidana. Nanging kabeh mau saka tetimbangan ingsun. Sadurunge mengko aku takon kowe keng akeh jawaban kanthi jujuring atimu. Wis to agen sedulur. Sapa sejatine kowe lan kowe bocah saka ngendi lan sediamu apa ing Majapahit? Kula menika bocah saking Gunung Bromo. Nyuwanaken piyandel kala nadah. Yen ngono pesing, ngono kok tak Muringa. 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 wis iki kok ndok lakon. Wis pirang-pirang taun ani sing kula tadak jebulane pesing nyidra. Muringa. Enten apa? Lho panguwasa tunggaling kraton Majapahit kuwi sing ngasta kowe apa Sang Prabu Brawijaya? Sinur Prabu Brawijaya. Apa sebabe kowe wani miloro karo Untara? Awit ingkang jagi kawulujenganipun piandel kala tadah menika kula. Nalika semanten kula ngantos katutuh Sinur Prabu Brawijaya ingkang kula ningetaken dhateng pusaka kula tadah. Apa kowe wis ngerti nek sing nyolong Untara? Dereng Ayo kok kesusundak wae. piyambakipun beto pusaka kula tadah. Nanging pangandikane Untara durung rampung. Rampung. Cukup, Ya, matur lenggah. akhirnya Untara, Untara, Kula wedi. kene iki Kene ora usah wedi. kowe ora usah wedi. Ora usah wedi. bajingan jebulane iki. Wong nggih. Kowe gelem meneng apa ora Muringga? Kene Lho, kowe gelem meneng apa ora? Branda jebulane iki. Lho. Lah kok brandale kok mah panjenengan Lho dalam karepmu brandal. piye? Lho aku kuwi angka loro ing Kraton Majapahit ya Haryo Pramoda ya aku. Ora ngajar. Iki ora pokok. Iki ora pokok. Wani nyidra pusaka Lho. kula tadah. Lho sing ora pokro kono apa kene? Nek kula sebut. Ora kono to, ora Cukup, kene to. cukup. Mirunggan lan dikokap paman Haryo Pramoda. Utara lengguh. Wis nuwun. Kang sira matur kalamun kowe kang anutara saka Gunung Bromo kalamun kowe arep nyuwanake pusaka kala nadah. Kowe kapernah apane marang Bapa Supamandrangi? Kula anake sedulur. Kowe anake Bapa Supamandrangi. Coba-coba maju kene aturake pusaka sing sira gawa kuwi. Ngoten iki ki anak. Wong kula niki mbiyen ketemu kali Supamandani, anake niku mboten lanang, anake wedok. Lho kok ngaku yen anake Supamandani ngaten iki piye? Ya wis cukup. Wedok niku nek isih prawan niku siji. Nek wis di bojo niku bojone wedok niku napa? Lho. Lanang. Lah nggih, kula niki Oh, bojo. yen ngono kowe anak mantune. Kowe mantune Supamandani. Kancane kula niku. Nah. Saniki duwe bojo jenenge Utari. Cukup. Coba atur kelarape. Kula wedi. Ora usah wedi, kabeh iki pangosane panjenengan ingsun. Apa nyata iki kala tadah apa kowe iki bakal apus-apus ning pengarepan. Oh, ngaten nggih. Raja. Ya, gini. Kakang Haryo Pramoda kanggo mbuktekake aku bakal raja niki anane pusaka iki. Leres. Loh, cetha yen to iki kala nadah, Kakang. Yen to kaya ngono baline pusaka kaya kala nadah ana Majapahit. Ingsun mestake kalamun Majapahit bakal nuwaki marang katentreman.
siji. Kuntoro, Paring dawuh Sinuwun. gedhe panarimaku marang Kang Sri. Ing atase Kang Sira bocah saka desa nanging Kang Sira gedhe labuh labetira. Mula kanthi kuwi sadurunge mengko panjenengan ingsun bakal paring ganjaran karo Kang Sira. Aku arep takon karo kowe. Nggih Sinuwun. Kowe ning desa kono pegaweanmu apa? Kula nggih maca tani Sinuwun. Wong saka desa kuwi. Nggih. Iya ora apa-apa. Ora ketang kowe wong saka desa mung pegaweanmu ana tetegalan krana kowe durung duweni pegawean. Nanging yen to ingsun mawas karo Kang Sira. Ora ketang kowe bocah saka desa nanging ketone lantip pring panggrahitamu. Atas nama panjenengan ingsun aku nedha nrimo ing kalunggan iki Kang Sira bakal ndak angkat lan tak paringi ganjaran wujud Senopati Majapahit. Senopati Majapahit. Ono dalam sayu sing. Menapa pilihan sampun galek kanthi wening? Iya. Menawi utara pilihan angkat Senopati perang wonten negara Majapahit. Wis Menapa boten badhe kalampungan? Anggenipun labuh labet Untara Majapahit ki namung tetulung dhateng kadang pilihan Semeru. Angka kalih nyowanaken pusaka kala tada. Lho kula niki mpun pirang-pirang taun dadi prajurit wonten Majapahit. Kula angkat Senopati nembe sore niki wau. Lho lagi sedina mawon kok sampeyan angkat dadi Senopati. Udo mirunggan. Ingsun salah swijining pengayoman. Ora mbutuhake ocehan kang akeh nanging kabeh mau kabukten lan kasunyatan. Ora ketang kae utara mung bocah saka desane gedhe darmane pisan bisa nyelametake marang kadang ingsun. Kang angka loro dhewekne bisa nyuwunake pusaka Kalanada. Mula kanthi kuwi ora ketang Kang Sira ing Majapahit dadi senopati kang angka 1 malah kapara. Palungguamu Senopati angka 1 ndak lengserake marang utara. Utara kae dadi Senopati kang angka 1 Majapahit, Kang Sira Senopati kang angka 2. Mboten napa-napa. Kula Senopati angka 1 dilih angka 2 mboten napa-napa. Iya. Mboten napa-napa. Kowe ikhlas lahir batin. Nek kudune bayarane akeh kula. Ya oke mengko perkara kuwi ingsun sing duweni panguwasa. Nyuwun sewu Sinuwun. Piye utara? Senopati nomor 1 kali nomor 2 niku pangkate dhuwur. Ya dhuwur nomor 2. Lah manggone kudune dhuwur endi? Dhuwur sing nomor 1 manggone kudu sing ning dhuwur sing Senopati angka 1. Senopati nomor 2 medhun. Iki pate nomor pinten? Lah iki apa pate ya pate ingsun. Yo nomor 1. Sampe nomor 1. Ayo medhun. Ayo. Yoro. Lho medhun apa ora? Alah. Senopati lan Senopati ora paten. Medhun. Yoro. Wis Senopati nomor 1. Selapku dilapi. Alah. Niki apa kahanan saiki? Selapku dilapi. Wong Senopati ora nganggo kok kelapi Senopati. Wong iki nyakar ora dalan, Lah bocah desa saiki Senopati. Nomor 1. Sing nomor 2 sapa Untara? Mirunggan nomor pira? Kalih. Alhamdulillah. Pate nomor pinten sinuwun? Ya nomor 1. Nomor 2 sampean. Lho kok iso nomor 2? Nomor 1 Pak Aris nomor 2 sampean. Iya ngene kan. Utara. Sawise Kang Sira ndak angkat minangka dadi Senopati kang angka 1 ning Majapahit. Ana desa kono kuwi apa Kang Sira duweni bojo? Sampun gadah bojo. Untara menika sampun gadah bojo. Sing tak takoni ora ku. Untara sampun gadah bojo kula tesih Joko. Senopati nomor 2. Ana apa Senopati? Sing didhawuhi nomor 1, nomor 2 meneng. Lah, cocok Untara. Kula pun duwe bojo. Untara pun duwe bojo sih. sing takoni nomor 1. Kula teng desa pun Joko. Pun Joko kuwi. Pun Joko iku, Kula tesih Joko Sinuwun. Kowe sejoko. ora sang ngapusi lho ya. Ora sang ngapusi. Kowe isih Joko tenan Untara. Nggih. Joko tenan. Nggih, Sinuwun. Matur nuwun.
nuwun. Isih Joko tenan. Padha karo Patih. Ya. Yo isih Joko, Pak. Utara. Kalamun kang sira isih Joko durung duweni garwa. Ingsun percaya marang kang sira. Reh dening kadang ingsun Retna Semeru iki uga duweni bojo. Saka karepku kang sira bakal tak paringi ganjaran Retna Semeru kinara dadi garwan. Matur nuwun, siwon matur nuwun, siwon. Matur nuwun. Kanjarane kok kathah temen, Lho gedhe Empun labuhe. dadi senopati nomor 1 isih ditambahi blenok ngoten niku. Wah. Ya Kowe sampeyan iki gelem kok ta ora, Untara? Tenimbang kula dadi senopati nomor 2 sampean pocot kabeh napa-napa. Awit kula wene kok mawon. Lah sampean. Wong iki wong seneng karo kono kabeh sing lakoni ulek ae kowe. Wong Semeru. Senopati kaya kowe iki mesti mulek ping dingone iki bulet tak kadane. Kene mirunggahan kabeh iki kari mirunggahan kabeh iki kari sing lakoni. Aku duwe penemu kaya ngono iki coba aku tak jajal takon karo Semeru. Nek Semeru mengko milih karo kowe, aku yo gak larang marang kowe. Oh jeneng putra. Ya. Kadang Sakniki ingkang kadang supados milih Muringgan napa Untara. Inggih, Kakak. Dipun taros. Retna Semeru, Kula Kang Mas. iki sing lakoni kari kowe. Oh, Ci. Ora ketang panjenengan ingsun jodohake marang sira karo Utara. Nanging kudu mirunggan yo duweni rasa tresna karo kowe. Nyata. Kowe milih Utara apa milih kudu mirunggan Semeru? Kepareng kuwi badhe ninting nggih Rama. Kang Mas. ora usah ditinggi lah ora dipilih. Iya. Upamane- Durung karuan. Upamane dadi bojoku ngopo lah aku begitu tuku pempres terus kontol terus. Loh. Lah kok tuku pempes? Loh, kok kira aku pi? Kok pempesan barang? Lah semuanya uyah-uyah terus. Nuwun sewu nggih Kang Mas. Iya. Saumpami dipun timbang. Heeh. Kalamun toh kula menika sesandingan kalian Utara nggih mboten pantes lho Kang Mas. Ora pantes. Nggih lho. Utara menika piyayinipun saking desa. Rungu kuping sampean. Aku sih. Lho. Retna Semeru, Nggih. kowe iki aja geli semeng atinipun Kakang. Kabeh iki mau tak pitung. Apa kowe iki nampel marang saka panyuwunku, Semeru? Wah, cilaka. Mboten kok nampel. Cek piati kepenan gede dhuwur gagah piteksa. Iya. Pantes. Ning teng Trisno niku mboten saged dipun pesa benten kali mirunggan. Bedane nggon apa? Muringgan Gusti piye? Patih, rungu kuping sampean. Ngosek kok. Kalau males ah. Mirunggan niku bagus. Piteksa. Iya. Bagus. Nek utang. akeh. Nek utang ki mesti. Ora iso lunga ke program utane 1 juta. Kayak saman. Lho, nek kowe iki ning dinggon mesti utang bro. Lho. Ora iso lunasi Dibajeti, nek minggat. Budai 5.000 ngaleh. Sampun. Ah, saiki Nah, wis sampun sawetawis dangu ngawula wonten ing Mojopahit. Pramila Rama sakmenika sampun cetha. Iya. Kula milih Kakang Utara. Kowe milih Utara? kowe ngerti apa ora? Pripun? Kowe ngerti apa ora? Lha kenapa? Kowe ngerti iki apa ora? Apane? Mata pitik kok piye? Lho, kowe ngerti iki apa ora? Ngaten apa? Lho. Mata iki. Pripun? Lho. Pripun kene? Asing dipilih kowe apa Untara? Jane saya dipilih kula mergo niki mboten pati prawasan ku semaneng ayu. Ngene niki. Sing mbok pilih sapa, Nduk? Kakang Utara, Pak. Sapa, Nduk? Utara. Kowe krungu kowe. Iya man, Darman. Ya Allah. Ini juga Kang Mas Prabu. Semeru. Menika pareng kula badhe mancing wonten ing Taman. Kabupaten. Yo, yen to kaya mengkono malah Tapi itu kok dhewe biyen-biyen. Kang Mas. Panjenengan ki lho ya kok meneng lho. Untara, sing dijiwet iku. Lho. Untara. Ora buat tumpe iso ngiwon nengen. Iya. Yen to kaya ngono, Ger, Semeru. Kowe manjing ing taman kae Utara kae
paringono dedaran sing enak, sandangan sing Ora apik, nggih. dimen ora ngisi-ngisini wong saka. Ayo diajak. Anak aku ini ya ora penak gendong. Kakang Haro Pramoda, Nggih kula. monggo pisulan dipun bal. Kurang ajar. Bocah saka desa kok diwene ganjaran dadi garwane Reka Semeru, dadi senopati kang angka 1. Yo. Tak kerasan-kerasanke aku dadi senopati Mojopahit. Reka Semeru besok ora kena prawane, kena randane Reka